Kayak mebel jagung intine teko besi iki, besi 1 dim ya, kurang lebih 1 dim. Pokoknya sak jagung iso mlebu, jagung sakmene iso masuk mrene iki, intine iso mlebu. Dadi dikek lubang bawah iki, dikek lubang tembus kono guys, supaya jagung iku ben iso metu mrene. Dadi iki tahanan, iki gak kena dibuka gara iki. Golek samene giling ditutup, jagungnya ben gak murat-marit itu teko kayu, sederhana banget. Iki tak tutup teko kulit. Lah kulit iki fungsine jagungnya ben gak murat-marit. Ngono. Lah iki ngisore tak gawe kenean, gawe mlebu ndek adah. Lek mesine bebas sih, mesin apa-apa kena, sing penting iso muter. Iso, cuma kayak hidrat iki. Hidrat iki tok. Tadi gawe iki mesin iki gawe dikai hidrat tengah. Dikai baut tengah kudu hidratno, didobel baute supaya ben gak ucul. Ono. Tadi boleh coba ya. Coba jagung iki kudune ditutup. Hasilnya ngono. Banter iki ketahanan iki, tahanan tangan supaya ben gak ngeneki kono. Ngene. Kalau kudu rasa iki. Ditutup. Nek gak ditutup ya morat-marit. Iki ditutup. Ngene. Nah, jagungnya kan kebuake mrene kok iki. Yang manual itu akhirnya nyantol ini pateni ae bahaya masalahnya ini direm pateni direm cukup malah nyantol ngono kuwi ya iku ngono iku modelnya kayak iki. Ini gak perlu lincip ya di model kayak gitu. Iso ditekuk, lek sampe jagungnya kurang gede gitu tekuk munggah, lek jagungnya kurang cilik iki kegedean iso ditekuk mudhun, dadi iso bentuk oval ngono, bentuk mudhun ngene. Kan penak iki gaene. Kok kayu. Sing penting mesin iki bebas mesinnya.